Katur kunjuk dumateng kakung kula ingkang ngidam rondo teles ket wingi kok urung diaturke ndak engko ora kepenak ye kene karo tak tulungane nih dibangun guling ya kene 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 ya yen awan aku rado yang mangan yen bengi turu tansah lisian adelah tenan sing tak pikir rondo teles tandalan hati manten sepasar kok wis pekatan utut temanggung pawukir asma rondono atiku bingung sing tak pikir rumangsa udan deres ing mangsa ketiga rondo teles tansah katon ing netra lara brontong disuntik ora tumomo lara kangen disuntik kok malah nemen lara rindu dijamoni kok malah ngeluh bisa mari yen kowe dadi bojoku turu jam itu ketok-ketoken pipimu turu jam walu ketok-ketoken janggutmu turu jam songo ketok-ketoken dodomu turu jam siji lampu terus tak mateni paling kuku kikuk ya untuk sandwi. Aku pegang judul surat ngatur ke lujeng nabu ngatur kunjung dumateng sedaya para tamu undangan kang para rawuh yuk kumpul kumpul